Tutur ayo padha wedi marang Gusti nalika ing donya, sebab wong kang wedi ing donya bakal aman ning akhirat. Aja nganti rumangsa aman ning donya sira mesti bakal wedi ing akhirate. Aja nganti ora wedi siksa ana ing akhirat. Siksa akhirat mesti anane kita kabeh bakal mbuktekake sapa wong kang wedi nalika ing donyane bakal aman ing akhirate.